Terus dempole klak-klak Cina gundul melihat tekek sir geduil jeklek. Dempole tak to gendali teci per Cina Melayu ati uya asu telu. Saking klepu. Oh saking ndi? Klepu. Klepu. Rumasane kupu ngono to. Omo mau kupu ngkrung. Yeah. Klepu yo. Atur nika Bapak Ibu warga ing Randukune sekitarnya juga monggo menika denok yoga sawetawis taksih dereng gadah simah. Heh, urung de bojo? Mbok bilih ngersakaken badhe pados pembantu rumah tangga. Wewe mboten Pak, sumpah. Syukur. Syukur. Melanak. Syukur ora. Kula mung jupuk telu lho Pak, ora. Sing kok kakek aku ki hasil pencurian. Aku ki mengile dadrung kadut sak weduse. Monggo Pak, pokoknya kula pasrahke jenengan. Monggo Pak nggih. Nggih, napa Pak? Pokoke. Napa Pak? Malah ngemut kupingku to. Ndangao Pak nek ndangao, ndangao. Saking jubure. Menek. Jenengan ajeng nembang dhewe. Ora. Waduh. Kowe perwakilan wae. Nggih. Okay. Ampun suwe sing ngandring kula lah cengeng aku lah ngene terus. Rumah okay. Aku Mbah Walu ya aku wis dhuwur jebul nek kowe. Matur nuwun Pak. Pak Sugito. Wah ya. Dadah Pak Sugito. Bisa asrama karo aku biyen. Gayane. Kono asrama polisi aku asrama yatim piatu. Supaya munggah panggung ya di metara miwe mas duduk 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 Oh,
nuwun Mas Yusuf. Monggo kula ya dayoh ta kriya. Oh, padha dene le. Padha dene le wong metruk. Iya. Ya wis padha-padha le kula nuwun nang ngene, Mbak. Nah, nggih. Nggih. Kula nuwun, Mas Da. Nggih, kula nuwun ya. Gantene iki lho. Mece. Hae. Kae. Oh, iki to iya. Oh, berarti aku sing kepedean nek. Gantengnya kok kelambine ganteng ya wonge apa bocahe. Nyen ngapunten sowan radi telat. Lah telat piye to? Keblasok-blasok niku ngayale polung ya randu kuning iki cetho kene iki alamate lho. Heeh. Tekan ngendi? Iso tekan Sumanu iki lho. Hah? Oh. Sejarah iki dawa nek tak kandhake ning ngene iki jane saru. Lho saru pripun wong nek ngene ditimbali kok? Lah aku kira numpak bis kok ana sari. Aku tak kon ngedunke Bali Arjo. Lah kok iso tekan Semanu? Aku ki ndelalah jejer wong ngemiki bocah. Lah wong jejer ngemiki bocah kok iso kebablasan ki lho. Lah wong bocah iki dimiki ki ora gelem nangis wae. Lah kok mbokne iki muni ngene, ayo gelem mimik ora. Nek ora gelem tak nekke Pakde iki lho. Aku yo ya aku. Terus piye bareng ditawani ngono kuwi piye? Lah ya tak tunggu muga-muga ora gelem nganti tekan Semanu. Bareng tekan Semanu ki kelakep bocahe gelem to. Gelem, keton sampe. Denger-denger nang Semanu kae delalah ya ana bis liwat. Oh, kebablasan terus nyang Bali Arjo kuwi. Ya numpak bis rene iki ya delalah yen nasib lagi elek. Ya jejer wong ngemiki bocah meneh aku kene iki. Awakku kok dadi kaya ngene. Wah lah kok mbokne sing ngemek iki mangan antimu telu to ketok iki. Ngantuk jengklak-jengkluk kan yeah. Nangis, njaluk mimi. Oh. Tangane ya grage-grage lah kok ndras terus sing dicekel ngono kuwi cekel. Terus. Lah terus piye? Aku ya manut wae wong jenenge aku ya ngantuk to. Oh. Aku mbare kok. Dadi gelem. Mbangane jajan, aku ya ngono to. Oh, mbangane jajan. Apa nang omah iki kurang aku cekai. Bareng tekan terminal Wonosari, aku kira jejer kiwone. Wow, aku medun ki terus sing gendong bocah. Hei, ora tang wong jawab. Maaf, Bu, maaf aku. Ngawur wae. Ayo, sing tengen sisan. Wah, wow, parah ya aku. Terus? Terus piye? Oh, ya kene. Nek aku ki wong tuwa duwe aturan kok karo wong kurang jarak. Lah mbok ya dikandani. Nek ning bis ki rak tidak boleh mengeluarkan anggota badan ngono to. Wis tak omongi kok ngono ki aku ya aku terus ngerokok kedol-kedul kae lho kok muni ngene. Pak, Pak, niki ampun ngerokok, Pak. Niki lho anak kula sing cilik niki ora kuat kukuse. Oh, nggih aku. Lah kok le nganggur rok ki rada cincing-cincing to bisa. Terus aku bu, le nganggur rok ki rada rapet. Nek kula mendhap napa mboten napa-napa. Anak kula sing cilik niki lho aku ki. Sampe napa kok anak? Lah aku nggawa putu. Putune sapa? Wong lunga ya mung ijen kok. Ora sek gua alasan le telat tekan kene yo senengane. Wah wingi rada renggang sithik kula kalih sampean-sampean dhewe yo Mas Da. Dhewe yo dhewe. Wah napa? Nang Megelang ke iki nang Semampir. Semampir iku daerah mambengi, mambengi. Oh nggih wonten rencangipun. Rongkop ki ana desa Semampir. Oh Semampir. Heeh, karang desa ki neka-neka lho. Lah iya, ana sing jenenge ana sing nek kene ana sing jenenge Desa Kacep. Ana desa kok Kacep. Lah Kajar ki ora Kacep. Oh iya. Nek yo jowo kono yo ana sing desa ora tau nang omah. Pundi? Kuncen. Kak Kuncen. Lah nek kuncene apa mesti lunga? Kuncen ki iso. Iso ndelik mergo diuyak rentenir iso. Bareng tenan lho Pak Wardi tenan. Gunung Kidul ki ana desa sing suwek. Ngendi? Apa kuwi? Regedek. Eneng jalur ngidul kae desa sing nanggung yo. Apa? Nek mentel. Mentel. Nek gede? Nek gede yo. Nek gede Tulang mentol. Oh lah iya. Iya. Kayak gue nek cilik mau jerit wong kula nek kae. Ora liyane. Ora eneng. Oh lah iya kayak mula kok ya. Lah iya mula to mula. Sing ambek. Ngaturaken kula nuwun Pak Nek. Iya Nduk, sae. Wonten ngersanipun para warga ing Randu Kuning. Wah, aku jane kesel ngantuk aja tekne butuh duit ngono jan.
kok jenengan yo ngono kewajiban kok yo Mbak. Niki ngawontenaken tasakuran merti dusun. Ya rasul. Lah yo rasul. Rasul. Ra ki rapat, sul ki usul. Sugeng biyen nek kowe. Lah yo dadi rapat terus do usul. Lah iya. Dalange sapa? Dalange sapa? Dalange anu Mas Yusuf, Mas Dan. Lah yo dagelane sapa? Dagelane sapa? Suhin wae sing miring ngono bareng. Miring apane? Lah saiki regane ngono lho. Iki sing ngragati iki disengguyung karo pranto-pranto. Lah nggih, iki mau disebut disebut. Tak kakek nggon ngetas lho, Pak. Lah iya, Mas. Wah, tasmu apike pol. Mengko urung sah iki ya. Ah, urung. Wong sampean ya le blonjo ya kurang-kurang wae kok. Wah, kurang kepiye nek wis sesasi iki diblonjo 170 iki kurang apik kepiye. Dadi bojoku iki bebas, tak bebaske golek usaha drampangan dhewe wis ora. Malah ora kebebanan kok jenengan. Sembrono. Ono tenan ngono kok sembrono. Eh lah iya nek jenenge wong bebojoan aku kon golek sandang pangan dhewe, kowe urip kok nggo seneng dhewe iki lho jenenge ngopo kuwi? Lah seneng ya dhewe seneng wong akeh iki malah ngeragati. Eh lah nek kowe bojomu lho lek. Lah iya Kang. Ono karo bojone kok elik iki. Apen ketok mesra ngono lho mosok sayang-sayangan. Mesra apa 32 taun ra anak-anak blas kok mesra. Awang sampean ora tau budidaya. Ya carane sing kreatif. Kreatif apa anggar turu ambun iku lunga putih remason. Kowe kene ku tempeli koyok anggar tak balik gegere le ora. Kok kelakepan kebul. Lha aku ki turu karo bojo ki ala-ala ngeloni apotek aku gak apa ya. Wis ngungkul kuwi rumah sakit ngono. Kok yo rumangsane awake dhewe iki wis tuwa. Ora usah tukar padu. Tuwa yo bek. Nek turu yo do dhewe-dhewe, merem do dhewe-dhewe ngono lho. Ora sok muring-muring ngono kuwi. Anggere aku turu sedilit ngono. Yang. Yang. Eh ndak aku sayang kok. Aku lek ngundang yang ora mergo kepiye-kepiye. Lah ngopo? Lali jenengmu aku. Wis karo bojokate lali lho. Nggih. Dalu menika dipun cengkuyung dipun pokoke diayani, diragati. Diragati. Setunggal panjenenganipun Bapak. Kok iki iso maca ora to jane? Ora iki tak sedher. Ngandene kok ngaku nom. Oh, maca kok ngono dodok. Sing aku nom ki ya sapa? Wong aku wis tuwa lho sampean. Bukne ki men ketok nom wedak ana nganggo kencur ngono. Aku ngono ya wedakan kencur. Men ketok nek isih mabuk kencur ngono wae piye. Genah beruwet ngene kok. Perantik puno to. Menika ingkang biayai panjenengan niku Bapak Sudiyono. Oh nggih. Lajeng kaping kalih Bapak Petrus sinten Pak nih? Suharjono. Lajeng tiga Bapak Sutresno. Matur nuwun. Matur sembah nuwun awet pambiyantunipun. Lah iki cateringe dhewe-dhewe lho Pak nih. Iki oh cateringe apa? Iki. Wah, iki pokoke kasarane konsumsine. Iki warga ing randukune kabeh padha nyengkuyung. Waduh, nyuwun tepuk tanganipun. Plok. Jadi aja manut-manut to yo. Ayo dikon kaya tepuk tangan ya sido tepuk tangan. Wah, oh, aku ki akon putu kowe ngatek tak jiwit ora gelem angkat. Terus amplop iki dhewe lho Pak Ne. Ya iki men tulisane dinunut kaya kene. Ning ana pamunut pamundut. Nggih, pamundut ana lagu. Ya engko nek sing iso dipinangkani nek sing ora iso nyuwun pangapunten diganti sing luwih larang katimbang lagu sing dipundhut kuwi mau sebab lagu ki pirang-pirang. Lho lagu ki saiki nek ora kleru, jumlah lagu ki ora ngerti 773.000. Sampean ning ngendi kok alon mawar biru. Nggih, lajeng. Terus pamer bojo. Bojo kok dipamer-pamerke? Heeh, pamer liyane ra duwe. Lajeng menika wonten kalung emas. Menika katur wonten ngarsanipun Bapak Suwandi. Lajeng Bapak sapa iki? Lampu Sutanto, lajeng Bapak Sumar. Oh iki. Lampu Sumarto. Sapa iki? Bapak Sumarno. Marno napa Supar Sumarto. Alah ndek kok mau. Sekawan Bapak Sudarwanto. Saking RSUD. Wah, saking RSUD. Wonosari Gunung Kidul. Oh, kono ki ana UGD. Kowe ngerti singkatane UGD? Unit Gawat Darurat. Lah. Mula jenenge UGD.
usaha no garapan dhisik wis sing lekono oh, oh, dadi ngono kuwi oh, iya, usaha no garapan dhisik dadi ora entuk nganti keri ngono kuwi mulo njujuk UGD mulo nek pasien teko ke langsung kono ning UGD ya mbah ha nggih men digarap dhisik oh iya masalahe ngono kuwi mangke sedaya pamutan badhe pun sendikani sauger iki sauger lho dengan catatan kanca-kanca saged kalian saged pun iringi gongso ingkang oh, kene saged mboten tegas nglewakaken dawuh. Ki Mbah Jaya mau ya mundur lagu. Oh, lagune Joko Mlarat. Oh. Lah iki engko dipinangkani nek iso nek ora diganti Duda Sugih. Ora diciptakane sapa kuwi lagu kuwi? Lah ya mbuh wis pokoke ngono kuwi kok. Menika ingkang ngersakaken lagon menika panjenenganipun Bapak Suprianto saking RSUD Wonosari. Nggih. Kanthi Tehno Tresno. Nah, matur sembah nuwun. Iki mau pira iki, Pak Ne? Lah kok 70 ya. Ijone padha rumah sakit iki mau 50 padha ya. Eh, Pak sapa Pak Suprianto? Pak niki kleru 20-an, Pak. Lah kleru piye ta ora kleru dasar iki pancen semono kuwi. Iki ndarani 50 lho. Sing ngomong sapa? Iki kleru padha ijone niki klentu 20-an, Pak. Ya. Eh, bareng ini. Balik, buat terdepan Pak niku men guyon mawon kok tambah itu. Karo jane dirawuh saka Jakarta iki akeh banget. Nggih, ana karo Bani, ana Mas Prapto. Pokoke komplit rawuh rene lha iki wis ngendika karo aku mau. Piye? Wae tenan, anggril mundak lucu kok tak sawer. Paling ora 500. Kuwi Pak Prapto. Nggih terus Mas Rus Bani, sing lucu ndol. Nek karo aku ra undang ndol. Apa sampean iki bendal? Ora sing bendal apane? Ya eneng lah pokoke ngono wis terus. Lambe. Ngono kok bendal. Lah nek bendal ki yo ndas. Apa moto kok bendal kowe maneh. Iya iya. Tulake bendal kok ora dadi karepe. Lah wong aku sak suwene dadi bojomu rong tau ngerti bendalmu. Tak olah ale ndi ta sing bendal ki. Saya suwe saya saru lho suwe iki. Das ya ta sirah lah rumah saya aku sampean iki ya ora bendel wong lincep ya ta. Oh lah ra ngono. Padake slumbat. Nggih Mbok Cinga. Eh Mbok Cinga Masda nggih Masda iki ora ngerti nggih. Niki enten pamundhut napa dicocoke kalih mriki Mbok menawa padha mengko terus sisan dipinangkani timbang bola-bali. Kalih matur nuwun wonten ngarsanipun ingkang sampun biantu. Didongake sing merantau iki pokoke lancar rezekine, panjang umure sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Nah niki saking Karang Tengah Kota Tangerang nyuwun gending kangen ya transfer 100.000 sing iki wae didhisikke mawon Mbah pepeling niki wae oh nggih pepeling dipinangkani ha jenengan kali bodhe suwin oh nggih ayo nduk di mau ayo aku neng kene lho ya ene kok piye Pak Ne lengku nukoke bakal ya kepeneran tenan ora lah neng ndi le Tumbas ya neng awul-awul mengkilan iki jane Oh, senenge ngragati bojo kok ngawel. Nah kurang kepiye nek wis meter 14.000 kuwi kurang wis. Sekah toko tak lebone kok entek-entekane gur kok nonton kahanan iki ngopo? Deleki. Oh, bojo kok deleki. Nonton sik sing apik ku nek di duit gak girono ora usah golek ketu. Jus ngono. Jenenge deleki. Oh, tak ngono. Iya, bawani dandang gula. Ayo. Rukun Islam. Saya sepuh suarane saya apik. Wah, ning nek karo wong liya nek karo aku ya sengak. Masamu. Aku kurang sayang piye to? Angger esuk sampean urung wayahe tangis tak raupi. Apa to raupi apa? Banyu gula. Ben ketok manis. Kruyo semut. Wes esuk tangi kuwi urung wis diraupi, kadang-kadang kopi, kadang-kadang wedang teh, kadang-kadang banyu putih. Urung tahu aku dirapui susu bendera apa ora usah. Kon masker iki. Kang 50 niki. Aja ngomongke masker.
Lah ngopo? Kelingan zaman corona wingi aku. Lah piye, Mbak? Zaman dinding nggo masker. Sinden-sinden iki doli penan nganggo masker ngene to. Heeh. Angger kemedunen dungake, angger munggah kemedunen bareng dibuka iki sak rayu abuang kok abuang. Ha iya. Katindakno mring para sasama. Ayo Mbak, sing lucu ben entuk 500. Nah iya, aku tak usahake iki aku buat tenan. Iki marake melu bawa. Iya, ayo Ndal. Ayo Ndal. Kok melu-melu ndrol to. Ayo ra apa-apa iki panggilan kesayangan kok. No. Wah, ya ngenyek kok ana kene wah. Ya ora. Ngundang ya Gus, ngono kok wong-wong. Gus apa? Gus. Gus-gus nyacai bantal. Monggo mutikus rawuh ya. Ning buntut tikus iki karo buntut jaran malah dawa buntut tikus. Jare sapa? Lha buntut tikus ya sklangstrah lemah lek buntut jaran ora kok lemu aneh. Oh iya ya. Kok kober-kobere nyawang buntut iki. Biasa. Ha iya. Kowe apa to? Lambok buaguse kaya ngapa? Lambok sugi kaya ngapa? Wis tau ngrasake uyuh tikus. Lah kepiye? Gula ning gudang. Heeh. Tikus pirang-pirang nguyuh nek kono kuwi sampean ngombe wadah legora. Heeh. Lah ngombe uyuh tikus padha wae kok. Mulakno aku jenenge gawe wetange sida ya kleru. Oh iya. Lah kaya iki karepmu kepiye to? Lah ngapa lho? Ana jenenge wetang kok malah rasane dadi asin. Mulai nulis sing nggon toples di gulane Bu, kuwi nggon toples. Lah iki yo apa to iki? Iki ku ditulis iki gula apa kok tulisi uyah. Lah iki ngapa kok tulisi uyah? Merah dirubung semut. Iya. Semute kan maca. Nah iya, Mbak. Aja padha ditinggalke. Guyu ah, Mas. Buat. Anjir. Iki saingamu. Saingan piye? Lha iki kan ali-aline Mas kabeh. Wis tau nganyang timun nang pasar iki pamer ali-ali. Niki pinten, Bu? Lah sing dodol timun ra gelem kalah wong untune Mas. Ha iya. Niki sing. Lah Mas ipung saiki Mas lho untune. Ngati-ati lho Mas. Sesuk nek upamane delalae lelungan ampun guyu. Iso disebrut sopo. Aku mengelekke nek untu Mas nek semaput aja sak gon-gon. Aku jarene mune ngono. Iso ditrethek wong. Ayo karang sugih kok ya. Semaput mangap plenorno anu tak cepet. Moko nganggo tang. Ayo Pak nih. Kentesan. Rukun. Rukun Islam puniku. Rukun. Aku gak ngerti kon bawa ki langsung seram pura ngerti aku. Rukun Islam puniku. Sahadate kang angka siji kae sing asmane Mas Roban, Mas Rosbani iki piyaying lipar ning Jakarta. Wah biyen dhek nom brungoso kaya guwatut kaca. Dadi kandel to. Heeh, lha wis tau nang kono aku ndi walu yo ngono. Wong isih ning jaba kuwi brungoso tekan pawon kok. Ora banget. Jare kancane sampean wiwit cilik ke. Wah, tenan aku karo Mas Rosbani iki kenal aku iki aku isik kere nganti saiki melarat iki ya saiki. Ang kaloro iku salat dene kang telu. Lah kok tidak ngundung klok. Lah larase ndek ya di. Ramadan nindak napa sa kebat zakat. Peng
limong ibadah haji. Rukun Islam sampurna. Gong mas, gong gong. Rasa dia bani, rak yo kono kan rak yo digongi. Main laga emen koyo guru. Mantu koyo olah. Rasa do mukir iki muridku kabeh. Nyah, sampean iki? Yo sing ngajari bunang, sing ngajari nyaron, sing ngajari kendang, sing ngegong sapa? Oh, lah sapa? Ya sing nglatih masa aku. Kene kok sampean ngono dadi guru kok kalah karo murite? Eh? Kok kalah karo murite? Sing paling dendeng iki lho, iki. Lah napa? Kan aku muni ngene, dheke pas ngegong, dheke nganggo geng-geng siji aku muni ngabani limo. Malah meneng dheke darani nyetop. Balang dheke menutuk 6 geng-geng aku nak muni siji-siji nganggo jempol, siji-siji. Malah terus kene darane bagus, bagus. Iki monggo dicaosi. Monggo Mas Simbol. Dikurke Mas. Anu Mbak. Mut dateng kita sami mugi tansah caket kalian Gusti Mawagung sampah pinaringan barokah. Amin ya rabbal alamin. Apa yo? Mbuh arep bahan nopo men mendekat lucu sini. Bahwa lo yo. Jare tau ning Jakarta. Kerep ning Jakarta wae. Lah aku ning Jakarta gara-gara dulure Suhin ki nyelakane awak. Lah piye kok? Lah aku ki arep bodho ke sirku ya klithik-klithik golek sangu ning Jakarta mampir ning ngene dulure Suhin. Okay. Dulurku ya sedulure sampeyan to. Guripe we. Lah ya arep ipe jenenge sedulur kok. Wong seneng karo aku kok karo sedulurku arep senengi ngopo? Cok dutangi angel banget dadi. Ah sampean ya bener kok. Wah, lah ono sing utang wis sabar kok sing mutangke ngoncet. Ya ngendi ana apa sampean iki ngopo nang nggone sedulurku wis sedina srengenge nang kono anggur esuk gur ditukokke bubur nang kono ki ya ora ana kok
opat tahu lho. Udan terus kaya ora ning wong godhok wedang gludung gludung turu lan dilalah gendrenge bocor kapok ora aku. Lah kok anu anu eh pal. Napa Mas? Silih nondo kulon kono kuwi. Nggih. Nganggo bahasa Indonesia ya. Waduh, nggih aku to. Lah belajar no. Lah aku ya terus ning kulone ketok-tok-tok. Permisi aku. Permisi kok permisi. Oh iya. Permisi. Permisi sing metu wong wedok ayu. Karo kowe tinggal ping 10 ayune ngono. Terus ngopo? Anu, Mbak, saya disuruh kakak saya suruh pinjem Anda. Terus Kakak saya mau naik sebentar saja. Lah aku rong nganti rampung lengku ngomong lho selat selat wopok selat. Anak aku ya tak syukur-syukurke. Lah kok iso? Aku sampean ki le nembung ki ya kleru kok. Lah piye? Aku ra wis weling. Pakne sampean nek arep nang Jakarta latihan bahasa Indonesia sing bener. Lah ya wis. Wong saka desa iki bahasa Indonesia sing pernah. Wis. Lah mrene nembung ngopo? Pinjem Anda. Anda ki. Anda ki tangga ki lho karepe kakangku ki sampean ki arek dikongkon-kon pernah ke gendeng lah terus konjile ondo lah nek ondo ini bahasa Indonesia apa? Tangga ini tangga ini lah tangga ini tangan kuwi ta nek ora tetangga lek nek dodo apa? Dada nah nek ondo ya anda ngeyel banget kayak kuwi nek ono ya ada lah nek ondo ya anda lah ngeyel mungkin orang iso bahasa Indonesia malah ngampleng ya aku syukur no lah aku ya lewat no ngarep wong no karo murun lah aku anak cah nom nom ngono ku wong Jakarta aku lah kok muni aku ngengetin no terus ngapain deh aku terus Senin legi le aku jangan no darah ini sampean ini nantang ya kayak ngapain deh ngono takon ngopo deh ngono tegesi orang ngapain oh kerungu kok ini ngapain deh aku ngapain deh ngono takon kayak gini kok terus Senin legi rumah aku ngapain terane ngapain toh tuas aku wangsulan Senin legi le aku yang waduh lian yang jenengi wong rada budek ya kaya tonggoku kae tangane sampean budek mau nonton sapi mana gede saka pasar ki perunane ki lungguh nang ngempen ngono tumbas sampean ten pading ora udan kok kanggo payung tono lah kok sing bocah ki mansuli wah murah tenan ulah padha budeke bocah ki aku iya nggih napa meleh iki mas saking pundi RSUD RSUD apa lagi niku jenengan aja nyaosi napa ora nyaosi apa-apa nek aku nganti deduan niki ra usah dikersake beberapa buah lagu monggo menika saking kanca-kanca namung gongso komplit mboten kok ngagem kibet nggih nggih pun Pak Suprianto ingkang pundi gandeng menika lelagon menika mboten kalebet gongso menika kedang ngek kibet kibot nyuwun pamuntun gandeng menika klasik wontenipun gongso menawi keparang badhe pun gantos ingkang langkung awis reginipun opo Mbak lagi mau ra 70 ki werna telu iki arep tak ganti 70 untuk sak tembang sing regane larang opo caosin opo ya saya kira-kira member awake dhewe ya iso ora ngaten karo Pak Joyo mau ya ngersake Joko Mlarat ku nek iso ya dipinakani gene ora iso wis kebacut dhuwit nek kene mbok ya wis men ya ta adek kok kebangetan jenengan kira lah yang jenenge mlebu rene iki wis nastali pati dhuwit ra kena jaluk bali lah iya iki mongko gongsone komplit lah iya jeruk Garut ya ana jambu alas ya ana kene iki wah lho kandhani kok piye jal wiyagane titis-titis kandhani kok titis-titis tegese iki nutuk ra tau mleset monggo cah menika pun pilih antarane jambu alas kalian jeruk Garut nah monggo niku jenengan jeruk Garut iya sapa ta kemo eh sapa kemo bocah kemantil mbok ya wis ya ya cah ya Oh,
kunao antara kecil legong kita berengat-berengut cemberut memang kenapa aduh agak cincin mai tonao nao gue kena deleh peniti ya sing hati-hati aku ingin lugu bokongku rojak raji mergo kursi kebak dom iya sopon awas kena ngenengi loro lu garpo cilik kaya kena orang orang mau salaman karo piayi-piayi kene kok saiki sampean digelar iki apa nah aku ke barang tuan digelar RM Raden Mas Waluyo remukan menungso mulak nolem aku wis gruyah-gruyu. Weh wong tuwa ki malah saya akeh sandhangane mulo do eling tak omongi. Kok akeh sandhangane pripun ta?
wis to eling ana. Bayi precet lahir iki ora nganggo apa-apa. Terus nganggo grita. Bar nganggo grita terus nganggo klambi karo celana. Wis tuwa ana sing sarungan, ana sing nganggo celana, isik nganggo rompi. Saya tuwa meneh nganggo kopiah, isik ditambah kacamata. Saya tuwa meneh ana sing nganggo teken. Nah, mula dieling sok suwe-suwe kabeh iki dilungsat. Wah ya ora dilungsat. Lah ya jaman saiki jenenge jantung kuwi dinggoni ali-ali ya, Pak Ne. Wah, wong ke jenenge ring jantung kok ngono. Darani ali-ali. Ring ora ya ali-ali. Aja ngomongke lelara to. Lah sampean dhewe ngono kok ya mau. Lelara kene sing padhang banget. Apa, Mbah? Disenteri. Disenteri. Disenteri, disenteri menika. Ngono sing lelara ki nek pisan ya dadi lelara, nek pindho malah halian. Napa? Apa? Ginjal. Ginjal nek pisan. Nek pindho ra ginjal, ginjal ora. Ginjal, ginjal. Iya. Oh, sumuk banget iki, Pak Ne. Wah, lah ya kuwi mergane apa kok sumuk? Mergane panas. Lah iya, panas mergane apa? Mergane nyawang apa? Arep ngelapi kowe kuwi lho. Nyolon arep ngelapi ki lho. Wah, jan kowe ki senengan niki nek bojo ki setya ngeten iki. Endi praimu ndi? Oh, bojone nek kene apa raine dolan rono ra iso dadi siji. Wah, jan bojo ki ana bathuk kok kaya ngene ndak atos e. Keringete mili tekan nggon irung meneng wae. Lah mek-mekan lho sampean ki. Ora nek jane muring-muring meneng. mau aku lak jagong ning rongkop ngono aku ketemu Mbah Joni. Nggih. Engko bengi titip apa mbok dimusuhin. Lah iya. Ha iya. Iki kur padake pit kok dititip anggaran. Titip-titip ke. Iki lho gek miri ning janggut. Ha iya. Terus ning gulu. Ya ngopo? Kok ra gelem ngeretek men banyu wis. Mandek tekan gulu. Ha iya. Dan mijirane aku dadi banyu ngono bablas aku lha. Lah tujune ra dadi banyu. Renan kok seneng wah wis. Nggih. Menika sampun dipinangkani kakang setunggal lelaken. Nggih. Kalian Pak Joyo, ndi Pak Joyo lho. Ngapunten nggih engko nek ra iso itu tak balekke dipotong 15 ra apa-apa ya. Ongkos kirim. Aku tanggung jawab. Niki enten pamundutan wong gian. Napa, Mbah? Nemeke nek enten wektale nek mboten ki mboten napa-napa. Nggih. Ana aku kas banget bae lih weling. Aku ki nang pramen ketoprak lha aku yo mbatin, "Wah, lha niki wayangan kok kon ketoprakan barang berarti ragate beda." Aku, "Iya, iya." Ya ora apa-apa. Lah niku enten pamrutan lagen lagu mboten. Lah wonten. Lah nek niku ki dipinangkani gek mengke kula pramene nggo nutup napa pripun? Kok nggo nutup piye to? Ya sayo pramen ketok ora bisa. Ora iki. Lah kok dapok dadi sapa, Pak Ne? Ki mau ana podhangkune. Oh ngoten. Heeh saka Pak Duko njeluk. Nah, njaluk podhangkune. Nah. Men dipinangkani sapa monggo mireh mawon saka saka kono wae sik kono wae saking mriku saka kono dhisik nggih ayo sik sinten doan ngono sinden kok wah ngopo jenek ngene iki rumah saku jan aku krasa nek leku lahir biyen ki kemeruputen dadi sampean ki meneng-meneng ki batin to yo batin wiwit saka kono tekan kene iki mulai coba to deloken wis to kekuranganku itu apa. Walah yo ora eneng ning rak yo nek sing jenenge wong omah-omah ki yo suwe-suwe ki yo duwe. Oh, dadi ngono to. Iya. Dadi arep nganyarke. Iya. Ora kur selingan maksudku kira. Bojo kok selingan. Selingan tegese ke kekancan ngono lho. Nah, aku ngerti watakmu. Ya syukur. Nggih. Iya. Ayo. Sing do meneng wae ora guyu timbali. Ayo dorang guyu lho. Lah ora guyu ke ngapet watuk lho. Wah, lah nek guyu kabeh. Eh sing anyar kae. Sing ndi? Iki. Iki. Iki apa iki? Anak ra iki ya kae. Oh iya. Iya tilotre, tilotre. Dempol tak to gendali taji percina mlayu adi uya asu telu enang. Ora sah dicethake ngon kuwi. Heh.
biasa wae. Lah pancen yo ngono lho. Lah niki biasane kur kok serampat asu telu ngono ora as. Lah asune galak. Ndang-ndang tut cendeloe wae wae sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyangkali ngisiani kendi jeruk purut mambu endrok. Pamane ngono. Terus dempule klakek-klek cina gundul mbelek tekek sir geduwil jeklek. Dempule tak etok gendali teci eper cina mlayu ati uya asu telu. Ya, yo pancen jabane ngono kok. Lah biar aku nyanyi iki yo ora ngati ngono ora tak cetak-cetakke. Nggih. Sing ayo. Enange plus tibane iki. Ayo plus ra apa-apa ya ra kira kuwi. Kene tak tulungi nduk, kene tak tulung aku. Ku seneng tetulung apa wis tuwa. Ayo ayo maju ndo-ndo. Ayo maju. Kimbul aku pisan. Lah. Saking enggak ambendina melu. Heeh. Sok dikendangi. Kene Nduk Cahayu. Nggih. Jenengmu sapa piyayi kene supayane pirsa kabeh sapa ngerti sesuk kowe dikersake dhewe uyan-uyan apa wayangan apa kethoprakan. Ayo. Kurang dawa, Mbah. Wong wis tau gedawan kepidak-pidak. Ayo. Cih, ngelujeng dalu. Nami kula Yoga. Saking Klepu. Oh saking ndi? Klepu. Klepu. Rumasane kupu ngono to. Omo mau kupu ngkrung. Yeah. Klepu ya. Atur ninga Bapak Ibu warga ing Randukune sekitarnya juga monggo menika dina yoga sawetawis taksih dereng gadah simah. Heh, urung di bojo? Mbok bilih ngersakaken badhe pados pembantu rumah tangga. Wewe mboten Pak, sumpah. Syukur. Syukur. Melana kene. Syukur ora. Kula mung jupuk telu lho Pak, ora. Terangane sing kok kakek aku ki hasil pencurian. Aku ki mung nyilih dadrung katut sak weduse. Monggo Pak, pokoke kula pasrahke jenengan. Monggo Pak nggih. Nggih, napa Pak? Pokoke. Napa Pak? Malah ngemut kupingku to. Ndangao Pak Nek, ndangao. Saking jubure. Menek. Jenengan ajeng nembang dhewe. Ora. Waduh. Koe perwakilan wae. Nggih. Ampun suwe sing ndring kula lah cengeng aku lah ngene terus. Rumah aku Mbah Waluyo aku wis dhuwur jebul nang kowe. Nggih, matur nuwun Pak. Pak Sugito. Wah, ya. Dadah Pak Sugito. Iki sak asrama karo aku biyen. Gayane. Kono asrama polisi aku asrama yatim piatu. Tak arani dadi polisi. Wah, lah tenah yo. Seneng banget. Waduh. Lah nek sesuai karo amplope iki. Nyuwun lagu Sri Guning. Imbang ana katresnanku ketoprak wana sewu Kapolsek. Kok iso ketoprak? Oh senengane kok ya mblanyok-blanyoke lho. Kaliyan menika pamrutan saking Bapak Kapolsek utawi Kapolsek Wonosari Guru Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Kanthi cesmo tresno 2 juta. Lah kok kur tipis lah 2 juta? Eh lah duit saya kan tipis-tipis, nek kantor lah lawang jenengnya. Detong, lah kok detong gue adek-adek lo? Lah gue nek sedo pada bedi duitnya angkanya hilang. Gak 500 tenan mbak, wes 500 tenan. Wah. Terima kasih, matur nuwun timbangane dadi rebutan. Aja sembrono to, Pak Te. Iki dhuwit sesuk go blonjo keneng kok. Iya. Tarane diolu tenan. Aja kaya putuku mare ndredeg aku. Lah ngopo? Lah aku ki ming dolanan tempas mangan salak to. Lah kulek anu isi salake tok tak pangan. Lah kok putuku ki melu mplek no dulu lah mecicil putuku. Nah wong tuwa ki nek mulang bocah ki sing bener ngakai contohnya sing pernah. Iya. Mangga. Kene Mbak, amplop kene Mbak.
Nyoh nek go ramplok kowe lho, Bos. Lah iya. Aku ki nek tanggung ngopo to wong aku ki jagong kowe tak amplopi kok. Lah kok ora kok amplopi? Weh, tak akeh dilon kerdus. Lah men kita okeh napa? Ora ngono lah nek dipunjung rak 100 to. Heeh. Dipunjung ora tak pangan. Ben piye? Jagong ki tak gowo tak isine 50 tak maneh. Masa dibalekin meh. Jagong wong 5 iki kancane do nggo tas karo dompet aku mbopong kerdus ki 5 ngono. Tak tenai mambu. Lagune apa ki mu? Podang gune. Ayo. PDN KNG. Bawane. PDKNG. Apa kok nggo singkatan? Ayo, kowe ana GTDKK. Apa we? Gatel dikukur. Oh iki pencetus wong wedok cuek iki ya Mbah Waluyo iki. Lah ngopo? Lah disingkat-singkat. Lah iya. Mangga Nduk. Nadyan wujud temong peksi. Ora, aku ket mau kok tak pos padake kok sendale lho. Ya ampun. Yen kula. Lah niki ora tak copot tanggal banget. Niki rak ampun semplok to niki. Oh, sing rusak ya semplok. Apa semplok nang tadi? Sorry ya Dap. Lah wong tak omongi to kec anyar mbiyen ki nek nganggo sandal ngati-ati. Wong lawang jagong ki anggres mlaku nang dalan ku ora usah dinggo. Lah terus engko nek arep tekan gone wong jagong kae gone sing wah gek dinggo. Lah kowe ngeyel kok. Oh, dadi men awet ki carane ngono kuwi to. Lah kok sampean iki ya ngono, dadi jagong ki ora usah nganggo klambi. Tadi nganggo ngono ya wis arep cedhak. Mula nek aku ora apa-apa wong lanang ora nganggo klambi. Lah nek kowe ora nganggo klambi ora darani bakul plendrungan malah. Tenan mana orang nganggo? Bakul pendukan ini gur kaosan ngono lho. Ora tegese nek sampean tenan mana orang nganggo? Wani wae. Nganggo apa? Ya nganggo jaket mau carane ora. Kan orang nganggo klambi ya, Mbak. Ayo, Nak. Ayo, Nak. Wah, dan bocah kok suarane. Oh, suaraku ya, Pak Ne ya. Suaramu kok koyo ngene. Ming manuk wis iso naleni katresnan. Heeh. Kok apa to, Mbak? Ayo samune mak ngerok. Lah nek cah paut ki arep cilik wis do di brengos. Oh. Angger. Kayak ki kaya nek kaya ngono kuwi terus kelingan lelagon. Ano apa ngbira loka kae lho. Ngrok-ngrok ngono kae. Babi montor-montor cilik sing nunggang blenek linggesiat-siut ngadeg lenggat lenggut. Bumi arang wedoke Pak gede jongar suwir. Babine jedar-jedir. Senggrak-senggrok nek babi. Lah sing jedher apa? Sing jedher ya. Kowe wae no. Ayo nduk ora. Halo. Aja ganggu mbok demu iki. Halo, manis tur mrak. Ati. Manuk halus legi nyenengke. Manuk napa Pak Nih? Hutan wedan. Wasuwe. Iya. Wasuwe ngat kula. Kelangan apa mbahmu iki kelangan apa? Apa mbah? Duitku iki mau piro-piro? Ilang duit 150. Heeh. Tak nggo tuku bensin 100. Heeh. Tak nggo nyarutang 50. Oh, pas entek ora ilang. Ana duite pas kok bingung.
golek isi podang jenar. Goleki manuk sing rupane kuning. Iya. Ra entuk. Lah kok ra entuk? Lah kono ra percaya. Lah iya kok ra entuk. Manuk rupane kuning iki terus entuk manuk rupane apa? Coklat. Monggo ibu bunga. Ayo. Kaya lek ku ngajari kae. Gayane. Wah, aku wis tau ora gaya, aku ora payu wong sasi meneng wae aku. Wong ngajari ora diguguh, wong ngajari dipaido. Lah ngeyel tak kem ora sah nang sedel sik ngodrok no malah nang sedel lah. Ora iso medun. Ibu bunga hengati nyandeng bisa dadi tombo Pakne. Apa Mbakne? Aku tukokno kae. Endi to? Kuwi lho. Wah, bojo sing-sing kok malah kleleken lho kowe. Ya ora konjot leleken piye ta? Kae dawa-dawa angel dipedhot. Wis sesuk tak tukokke sing lincip ning ora ngenangi. Apa? Cendol. Cendol karepe lincip-lincip ora ana mung ketelisi pen cendol. Oh iya ya. Watuk yo sume, Mbah. Lah iya pokoke ono nembang. Iso awane ngomah wis ora rasa keluyuran anggolek isih tak sayang obang obang tarangkan ku golek ilang ora rasa iso Oh,
matur nuwun. Ini mohon perhatian yang dari Polsek harap segera dipenuhi permintaan karena ini kalau enggak dipenuhi ya nanti tidak penuh. Ya ini lagune ana imbang ngono katresnanku sama Sri Uning yang mana dulu. Oh iya. Iya ini karena tadi sudah ngonek Slindro. Iya lah, pokoknya kita harus kadang-kadang ya pakai bahasa Indonesia karena ini yang ragati yang dari Jakarta. Oh iya. Yang ragati. Yang guyung lah. Oh, iya. Iya. Jadi karena tadi udah Slindro Mbak Waluyo. Nggih. Napa ning lagune napa riyen? Jadi sekarang belok aja. Oh iya. Iya. Kalah karo si sapa Wisnu. Wisnu sayang karo aku lho. Oh iso. Tukoke pop mi loro iki. Mbak Suhin ya udah sama Wisnu aja. Ya kowe melu Wisnu kana. Apa Bima eh? PN anu PN. Iki kira pakanane gampang kur cacahke kolondone wis gelem. Sembrono. Iya. Iji monggo. Karo sapa? Monggo sinten iki pun kersake. Mbak Suhin genti sing milih. Coba. Ayo Wisin. Amle sing cilik iki. Heh? Sing iki. Iki? Angsal to? Yo angsal. Ini Dek, ini Dek. Mega. Lan. Iki sedina urung turu, Mbak. Niki? Heeh. Walah. Mambengi wayangan kae. Oh ya nyebut. Kok nyebut waras wis sampe nyebut. Wong blendis kowe. Kudike wis sak jempol-jempol. Ngawur iki lho. Rambute ikur pirang ler kowe. Kayak umbelen nangka 11 kae. Wah ora nek kuwi. Ora to. Suhin ki resikan ya meng ora kok ngono kuwi. Biyen nek ku kepencut karo Suhin ki mergo-mergo banjir gedhe kek kali. Lah kok kali piye, Mbak? Aku ya bareng kali ngono sirku ya arep nyandrak ayat. Wah, Suhin wis blane kleru sikile Suhin. Lah yo sing lawer sikilku. Lah yo apa kok. Ayo nduk tahayu kene. Ngaturke melu sing dalu se. Sugeng dalu kagem warga Randu Kuning mriki nggih niki nyuwun ngapunten nembe pilek dados panjenengan. Oh ya rapopo. Mulane ora usah sok jajan es. Iki dasare entek suarane Mbak Suhi. Oh nggih mangke kula njaluk. Mambengi wayangan gek iki mawi bablas. Mau iki urung turu. Oh sekolah niki mpunan. Mbok ora jagong. Oh nggih. Ora kok mau. Wih aku tekan kono kuwi wis turu kowe. Gugah-gugah dadi yo. Dan geo yo karang yo oke gawean kok yo nduk yo. Lah yo jeneng abot-abote wis nyanggemi iki kaya aku iki tenan aku iki jane ora rene mau bojoku mlebu rumah sakit masalah gak aku trimo jane lah ge. Lah ge kepi aku rong tilik lho Pak Ne. Lah negur tilik tanggane lho mlebu rumah sakit. Arane iki ngeluh. Ayo. Saking vokal napa? Langsung. Oh langsung mawon monggo. Apa sing wekak? Ya. Saben dina mong alamun jroning sepi semon. Ini mencire. Mong tau saya dulu. Mau wayangan yo. Mas
Kuwi ya, Mbah. Lha sak jose tenane sing jenenge Mas KPL iki, wah tenan. Eh, Mbah. KPL lho. Kuwi impul iki disikat ora kabeh. Eh, kuwi sangka-sangka laris iki kendang ki ning ditoke dadi kurtu getuk tak togetuk tak. Sangka laris wis kemen. Tanpa ditabuh imune dhewe ya. Sangka laris numbaske rokok sarone lho kuwi. Alhamdulillah. Senti bola jane. Awi tendensial. Mangkani mas katra. Jawab penjane ki Sri Susilo Dengkleng nek gawe tembang yo apik. Jos tenan. Nek Mbah Waluyo niku gawe lagu ora populer. Lha ngopo? Sogok tundeng bolong tengah. Nduk, Paija. Lah sapa sing arepane nembang kok ngono? Jaman biyen ki cilik aku yo gur kuwi kok. Nyanyiane yo gur kuwi mau. Sogok tundeng bolong tengah. Sogok tundeng bolong tengah. Lah saiki lak jaman
Zaman lalu saya maju saya berkembang ki kahanan ki mesti beda. Dadi ya kudu menyesuaikan. Menika tasih wonten setunggal ingkang dereng pun pinangkani. Apa wi? Niki mau. Napa Pakne? Ana Sri Unengan dipinangkani menika. Nek goro-goro ae. Nggih. Ingkang bakane ingkang saking. Oh, senenge anggar rampungan limbungan. Saking mayu-mayu. Karo Mbah Jaya engko nek goro-goro Mbah Jaya. Sing anu mau gengko nek ora betah ya mulya ora apa-apa lah goro-goro. Wis sembrono lho sing apik lho. Ya nek ya ora dipinangkane nyantani goro-goro celangan to ya mulih ya mulih apa-apa. Anu engko bengi isih ketemu lho Mbah. Nggih. Mangke dalu ten kota metropolitan. Mangke dalu. Ngoten Mbah. Nggih. Saderengipun menika limbuhan kapungkasan jeneng panjenengan matur lan masyarakat mriki. Pripun Mas Dan iki pun wedangku kecemplungan kewan sangit nadane. Malah lha nek niku nek Mbah Waluyo malah dienggo wedangan. Lha aku ana ning larat kowe tak uyak. Sitokne tak cekel tak bubut kulune kek slametke nggon sentir kek bokonge tris ngono kok enake pol kleman. Nah ya yo mungkin nek sak umurku ngono kuwi kok dadak seng-seng. Esuk ora nunggu ning larat gua cuthih ngono sentit. Entuk telu engko lawuh dhewe tak setambir kok biyen iki. Nggih Mbak Nyangit, Mbak Nyangit, Mas Masda sampun napa dereng? Mas Pacar sapa? Mas Masda. Mas Masda. Niku tenak kesrimpet. Nggih, menawi sampun kula tak matur kalian Bapak Ibu sing sikile kubak ora lem lebu. Nggih. Niki mpun Mbah Ampun. Nggih. Matur nuwun mboten kersanipun warga ing Randu Kuning, pokokipun sawetawis sanggen kula matur mbok beli kata lepat nyuwun pangapunten kirangipun saestu sedaya menika mboten teges makarakara pakurmatan sedaya kapurba dening swasana. Kula namung nderek ndedonga mugi tak pareng kalis ing sambe kalau sepeng rubedo jubu ingkang kinayo sembodo ingkang dendur ayu kang kestu Basuki kang kesti Cina kena dening Nugroho warga ing Randu Kuning sugih rezeki. Amin. Matur nuwun. Ya, terima kasih pun niki pun kek nggih tak neruske lakon kan samara pamoreng sokma sinok moyo winah yo ing asepe sine penteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumpana sumu suping rasa jati pung pung tan kawuso manjing wonten gupit sanggan sangarum kuna gandha kaca apa sang patewasesa wraja ngawe sanggiring mula wadya plonten alun-alun negari ngatas sangen pating mlebur pating colon kaya banyu tumpling daratan. Thank you.